Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Hindri Suni Setiarti saking kelas 12 MIPA sekawan nomor absen 12 lan niki rencang kula. Nami kula Nabila Vandawan Afriska saking kelas 12 MIPA sekawan nomor absen 26. Ajeng maosaken geguritan ingkang irah-irahanipun Gusti. Gusti, kula namung manungsa biasa. Manungsa sing adoh teka tembung sempurna. Nanging Gusti, kula nyoba dadi wong sing apik. Terus apik kanggo dheke. Karep aku ngangen-ngangen kowe. Apa ning pikiranmu mung ana aku? Apa ning atimu mung ana jenengku? Ya wis lah. Sing ngerti cukup kowe lan Gusti. Apa kowe ngerti? Ati lan ragaku iki mung kanggo kowe. Apa kowe krasa ing saben sujudku aku terus terang nyuwun marang Gusti. Muga bisa bebarengan tanpa watesan wektu. Aku ngerti yen ora mung aku sing ngarepne kowe. Nanging sawetara wanita ing jaba ngarepne. Nanging apa dayaku Aku mung kaya awu. nalika disebul mung bisa mabur.